Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang baik di kafir ta Islam ana wong sujud ta ora sudah seperti itu. Lan bener Imam Syafi'i bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali ku wong alim elek-elek wong alim. Mestine tiap wong alim kudune wali, tapi nek wali ku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu sabar ngene dadi wali. Tapi nek wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malaila Allah, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang napa teng pundi mawon. Teng Demak. Saka wong ora sujud terus ana wong sitok sujud. Itu spontan langsung ngeten. Ya iki alasane pangeran gak mengadab orang satu kabupaten mergo iki ana sing nopo. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan itu. Ketikane pangeran aku ndelok bumi ku ape tak laknati kabeh. Tapi ketika melihat ada 1-2 orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketikane Kanjeng Nabi ini hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, sampai ning bumi itu tidak dilafatkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafatkan apa? Allah, masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya, tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik, Panama itu terbaik, Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Orang buruk. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Masamu nanti, masamu yang berdua, tentu orang. Lah orang alim seperti ini mesti para pangeran, kudune iku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut. Dongane mati. Wong alim mboten. Ana wong sugih teko njuk donga tanpa suka diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arep gak seneng. Lan anggere wali terkenal sing sawanake mesti rapati ngalim tak jamin. Wali alim ngamuk sik, menang kalah ngamuk sik. Jadi misalnya pejabat sowan wis kultus ngono wis salam tablik tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener amar ma'ruf gak wajibane melakoni ta ora. Jabate kan sumpah wis ora bakal baleni ora bakal baleni. Nggih Abu Hanifah ngoten sowani pejabat wonge nggo surraton min dirham sak gebok dhuwit dirham pisan. To dinar emas ya. Mumpun miliatan. Kok kok pojok. Bareng wae damuk rapat ikhlas iku go mulehna. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan ya, tapi aku wis sumpah ra nampa wis go muleh, mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng, alhamdulillah rezeki kok pangeran wah. Parah. Solane wali-wali alim ora wis ra sambung. Ora sambung. Wis ora tok wis ra sambung, sambung-sambungno ya ora sambung. Ya wis ngoten. Tapi wong alim ora wali ku ana. Wong alim ora kekasih pangeran. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'alliman. Kecuali orang alim dan orang yang nopo. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing stop. Lho lafaz baik tapi untuk hal-hal yang buruk, paham ya? Lafaz baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Misalnya Rugen mengedar narkoba kan ya, anak buah mengedar di Jakarta ra ketangkap, oh jos pinter, wong pinter kok nganggo hal-hal sing buruk, paham ya? Tapi nak wong nganggo hukume pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora, pokoke narkoba iku salah, wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora, pokoke zina iku elek, wis ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh malah sosialisasi ben ora kena AI. Carane piye nganggo kondom, ora kok carane ra zina, carane piye. Wah, gak kacau meneh malah. Ora kok penting, carane ora kok solusine gak zina tapi bukan repot. Lha sakniki Islam itu dikepung paham sing macam-macam. Jadi paham humanisme itu saiki ngepung. Jadi misalnya kak Syria aku perang saling bunuh ya elek. Swiss itu baik karena nggak ada saling bunuh ya apik. Tapi nak cara wong alim pikirannya pertama itu dosa mateni mbek kafir pokoknya dhuwur kafir urutane. Ya wis pokoknya dhuwur kafir sik.
Dosa tertinggi kafir ta mateni. Kafir. Bar kafir lagi mateni terus zina kan urutannya kan. Jadi pikirannya urip ning Syria apa ning Swiss? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss. Mendingan Syria. Bareng Indonesia mau korupsi ya Indonesia. Jadi wong alim wis pokoke mikire ngono. Lah niku kula niku seneng mbek ilmu-ilmu sing ya pokoke ilmu. Kula nganti sakniki sugih yo ora wani, melarat yo ora wani, barokah ilmu. Misale ngeten iki, kula niku suwere nggondo bojo kula. Masalah urusan anak kula tetep sering nggondo. Aku nak di dhuwit yo wedi tenan. Wediku iku kuwatirku iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo di dhuwit. Aku ora di dhuwit yo wedi tenan. Perkarane wedi nek anakku iku kepengin dhuwit wong, tali sekelare jajan iku dikeki tangga. Lah terus piye, Gus? Ya ora piye-piye mau cerita ae. Semua cerita ae. Soale wong alim cerita ora usah dikesimpulan, kok cerita. Jadi begini, kowe ora rasane dadi wong alim, ben ora rasane bingung. Aja men bingung utang iku bingung ra sehat, paham. Bingung kok perkara utang iku bingung mboten apa sehat. Sekali-kali bingung mikir napa ilmu, bingung mikir apa? Andaikan saya kiai itu kaya, di mobil, di duit, di tabungan normal. Terus bojo ayu barang kan misalnya di bojo ayu itu normal. Normal kabeh lah. Dan saya kelihatan bahagia ya sholat jamaah ya mulang. Pasti orang itu bilang, kiai ku ayem mergo semua fasilitas duniawi ada. Sehingga kalau faham ini kuat di masyarakat, nanti kiai-kiai sing wis ra di dhuwit, jamaah ya ora ono, musala diduduk dhewe dikomati dhewe. Itu orang akan bilang kiai seperti ini itu tidak bahagia. Lah fatale kiai sing jenis ngono iku ya nyatane sumpek tenan. Lha iku klirune ning kono. Paham nggih? Sajane gak usah ngono, kiai sing wis komat dhewe adzan dhewe. Paham nggih? Ya dhuwit ra duwe mulai diamuk bojo. Kudune bahagia. Alhamdulillah Gusti tesih saged sujud. Kendel piyasan, piyambakan. Gus Pak niku kiai ra kendel, madhep jenengane bareng wong akeh, kendel kula. Soale pede. Terus mulai bojo ngamuk. Gus Pak bahagia kula. Sampai bojone ora tau ngamuk. Bojo kula sering ngamuk. Berarti ganjarane kathah kula. Wis ngono terus. Umpama sing kiai gedhe syukur nganggo donya, sing kiai cilik syukur nganggo sabar, iku padha waline. Tapi masalahnya selama ini agar kiai cilik, iku agar kiai kenal yo ngeluh tenan. Batinku aku ana kiai-kiai melarat tak nggo percontohan bahwa dekne bahagia niku bisujud napa? Tapi tiap tak petuk iku yo sambat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah yo le babah tak sowani ado-ado iku kula kepengin ijazah jenengan kiat sabar syukur dalam kondisi seperti ini. Ampun Gus kula tok sing alami. Anak kula sakniki mangkel mbek kiai, mergi di percontohan bapake kados kula. Terus dene cerita anake kerja ning Bekasi. Anak kula nang Bekasi, Gus. Mboten saya salat tuku boten, perkara mangkel te bapak melarat. Dadi yo wis ngoten iku tuh. Tapi kula yo dicontoh kiai sugih mobile kathah anake ora pati salat, sampean pacaran. Mun kula nu nate badhe kundangan kenduren teng desa. Mulai nu nangis salat. Mergo salat iku pas kenduren ada beberapa PNS cerita. Pas itu ada peristiwa besar lah di Jakarta, anaknya pejabat nabrak kecelakaan, pas pacaran nabrak kecelakaan. Terus sebagian orang ngamati. Ya sedurunge kenduren iku lha Gus gara-gara anak pejabat sugih sisane pacaran sing mobil mewah tabrakan akhirnya mateni wong. Tak guyoni ngene. Pokoke paling penak udah di pengamat. Bener terus. Kok saged Gus? Ku nak ana lonte melarat ning gone ril sepur. Wong ya darani gara-gara ekonomi sampai menjual diri. Ora ana wong sugih lanang tuku lonte gara-gara banyak uang pikirane medok. Terus yang bener kunti lonte melarat jare sebabnya dadi lonte melarat. Engko ana wong banyak uang butuh banyak seks ya mergo sugih. Terus rumusem sing bener kunti. Terus mikir. Terus dia mulai mikir, Gus pikirane kiai mbek ngene ini kok beda ya ora beda. Coba bener aku wae. Artinya analisis manusia itu kan ngono. Orang-orang yang bela-belain lonte melarat kan alasan itu kalau Anda membuat solusi apa Anda nanti yang menanggung hidupnya, jangan melarang saja tapi carikan
solusi. Senengane andalane ngono, anggere lonte pe digusur alane jangan hanya melarang tapi carikan solusi. Wah, mate wong. Lah kiai-kiai kan golek solusine ekonomi dhewe ra iso kabeh tetep. Isane yang nglarang tok kok malah kon golek apa? Artinya kan ada dua analisis ketika melarat dadi lonte alasannya ya demi melarate. Sing kok wong sugih nakal sebabnya nakal ya mergo jarene mergo sugih. Kulo mulai nangis. Nangis. Napa niku Gusti sing dimaksud dengan innal huda wa pokoke dadi lonte ora karek hidayah mergo sugih ora jamin melarat. Ora ya. Ya seperti itu tuh ahlul ilmi. Ahlul ilmi akan peristiwa apa saja akan eling Allah. Mulane disebut wali ku sapa? Man idza dzukiru utawa man idza ru'u dzukirallah. Kabeh zaman sahabat nak narifi wali ora kaya saiki. Wali ku sapa? Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat itu pasti mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat, orang lain melihat dia, pasti akan ingat Allah. Wali zaman akhir ora kok sing tamune akeh. Uripe bebo khusyuk anteng wali. Riyen bot. Ya ini pentingnya sing disebut alladzi tarrasta bi jamalihil aqwa. Terus kedua niki peringatan nggih kula jenengan. Sakjane cara syariat, cara hitung-hitungan syariat. Misalnya sampean melihat Amerika atau Korea atau Taiwan. Itu tadi kan sudut pandang pertama. Melihat kedua begini, itu mahalud dakwah. Yaitu mahalud dakwah. Ya sudah seperti itu saja. Jadi saya pernah ditanya seorang tentara, dia tugas di Papua di Irian Jaya. Kebetulan dia sering ngaji saya. Karena guru spiritual dia itu murid saya. Jadi kalau ke Jawa mesti soal saya. Tanya saya, Gus, Papua itu sering kerusuhan, ya ada separatis sedikit-sedikit yang mengacau Papua. Terus ya seperti itu masih ada Papua Merdeka. Kalau Anda sebagai orang alim kepentingan Papua tetap ikut Indonesia itu apa? Kalau saya kan militer jelas, NKRI ya. Jabu ya geloyor. Nih, kalau nu rapati roh, NKRI ora roh, pokoknya NKRI harga mati ora roh, ora tau nawar, pokoknya ora roh. Tahu saya itu sederhana. Kalau Papua masih bagian dari Indonesia, itu artinya kalau ada dakwah ke sana, ora usah paspor, ora usah nopo, bisa. Ya itu hanya seperti itu. Kalau Papua keluar dari Indonesia itu Anda kalau ingin dakwah ke sana harus pakai paspor, pakai apa? Bisa. Ruwet. Tapi kalau asal masih bagian dari Indonesia, kita bisa menyebarkan Islam di sana tanpa paspor, tanpa visa. Ya sudah seperti itu. Dia itu orang alim. Jadi pokoknya tahunya dia itu ini mahalud dakwah. Ini mahalud. Sama seperti saya misalnya punya santri kerja di Korea, kerja di Papua atau kerja di Taiwan. Ya pikiran saya. Taiwan ono nggon sujud sampai ora apik ndi. Ya apik ono. Wis baru kaya ono santri kerja ning Taiwan berarti bumi Taiwan rapati bengok-bengok. Mergo saiki ono sing napa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Dan itu nyata, ilmu saya itu nyata. Sebenarnya ning akhirat ilmu saya itu pasti benar. Bumi ku mangkele sak pole, dendame sak pole mergo ditumpaki wong-wong tanpa nglakoni napa? Sujud. Jadi bumi sing teng Taiwan, teng Korea itu nangis tenan ora tau digo sujud. Cara rugen dadi TKI ning kono terus salat seneng masyaallah. Alhamdulillah cah kriting sujud ning kene. Bojone ya seneng mergo saiki di penghasilan. Iku sing penting iku kan. Dadi tapi ya ora usah rono kok mati tuwa. Jadi itu taunya wong alim. Jadi tahun wong alim wis pokoke misal ana santri dolan ning Amerika atau mahasiswa kuliah ning Amerika mesti pesene jelali salat ya cung ya semasa ning Amerika kuliah ning Jerman aja lali napa salat. Pikirannya pokoke bumi Amerika, bumi Jerman kebutuhan dasarnya adalah dipakai tempat sujud. Dan Anda sebagai manusia paling butuh Anda nanti di akhirat ya paling butuh pada apa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Mulane cek anake ranking cek ora untuk beasiswa ta ora pokoke takoke kabar misalnya anak kiai kuliah di Jerman cek salat ta ora terus ya alhamdulillah. Padahal sekolah ora tau munggah. Tapi nak wong nasional ora munggah terus ya seneng senajan to saiki rapati salat. Saiki wong rapati roh ngene-ngene iki. Mulane Allah jelas ngendikan innama yakhshawaha min ibadil ulama. Sing wedi tenan mbek pangeran ya ulama. Wali-wali ya wedi tapi ra nganti kaya ulama. Beda.
Wali-wali sing gak kok jalur alim ku piye ya? Mau klunak-kluno ya wedi pangeran tapi udah gak jelimet perhitungane mboten napa? Jelimet. Wah, kula yakin lah sampai kula cek kalah kelas aja. Cuma kono luwih keramat lah cara peminatnya lebih banyak. Kan gak pati ngamuan maksudnya gak pati ngamuan. Cara ana wong sowan turuti. Wong pilkada wong loro sowan yuk menang didongakno kabeh. Nah, cara ngalim kan gak iso. Menang sitok kan kalah sitok. Udah menang kabeh piye carane? Nah, ngono tenang ae didongakno kabeh. Tapi nek dekne wali tenan ya udah dadi kabeh. Lah sing pertama dadi mau 2 tahun mergo korupsi leren. Dari ku bos ceritane piye? Lan jare wali-wali, kematen dongaku, tak dongakno dadi kabeh malah jebule gentenan. Wes, gak mutu kowe.